Kinon mapakarko suto tekapiro Kresna parto maneher sakti niro ing ujaran wang-wang semunggar cita bekti kula punjuk den tatopo bekti kula punjuk ndara Bagong Tatopo wonten menapa biasanipun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petruk mriku kongkonan truk. Golek neraka. Truk. Tukono iki, truk tukono iki, susuke PN biasane nganten niku. Petruk ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe tekaku ning papan kene, aku bakal takut karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh, badhe nyuwun paring dawuh menapa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura? Iya. Oh nggih. Amargane mriko marahi kok ora usah dadak kakehan gunung tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petruk ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak leboke pakunjaran. Nek upama kula bangga yen kowe wani karo Garukaca, mapano tak pancat pundakmu, tak untir ndasmu mati dina iki. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong mak tratap kula den tembung sampeyan sing pungkasan niku wau ati kula mak tratap Petruk mapalo tak pancat pundakmu tak gembol dasmu nuwun sewu den niki sirahe wong tuwa aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula. Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu kalih bojo kula. Mung merga kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan. Ndara Puntadewa sik momong ya aku, Ndara Janaka sik momong ya aku. Pepundan-pepundanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngonekke Petruk ndasmu ngene niku durung tau. Lah kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petruk tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu nuwun sewu kula niku menungsa. Nek sampean ajeng nyekel karo Petruk mang cekel ora apa-apa, ning ukarane sing penak. Sakit hati kula dalah. Sampeyan ketika kaya ora hati kula kaya ora. Kata sampeyan kula omong seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undakan duit. Ora tau njaluk undakan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok sakniki kok pakecapane kok elek. Ilere truk sayang. Hati-hati kuwalana. Nek sampeyan mentolo ajeng mateni karo Petruk mang mateni nek rasa nganggo metoke ukara kaya ngene niku. Mang mateni. Kekuatan kula sepira to, Ndara? Embane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampeyan durene diglundhungi modar. Nek kula pasrah mati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, anu ndas kula mangunten. Mangunten, mang pateni wonten awal-awal. Ning apa terus rampung perkarane sampeyan pateni kare kula? Sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampeyan arep didukani ndara-ndara Pandhawa.
Didukani bapak sampean upama Petro tekan ing mati tenan nyawane Petro tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho Petro sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati. Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Baten entek. Sing mateni kowe sapa Petro? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petro. Kok putune wani sengsara karo Petro nyengsarake karo Petro. Petro aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe yang bakal ngungkum putuku Panakawan Petro. Ya. Ye, dileleng to. Asemi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek? Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku ayo uluhku dleweran bajigur. Pinter wae dramatik sandiwara. Kerep ndelok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Gatotkaca mundur. Jan asu tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja? Oh iya. Ha iki ngene wae Gong didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Didum, tetep didum. Ora njaluk tetep didum. Asli wae kabeh ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petro. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih to tanggo bahagia. Ya sak karepmu, piye carane sak karepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sak karepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan. Menadil dadi kok nek matur karo bapak, Pak. Ndara Gatotkaca mundur, Ndara Antasena mundur. Terus kowe gedhe omong, Pak. Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bom-bom. Ya nek aku mulih. Nek aku mudar, kowe iki takon pinter, takon menang ora takon mudar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Terus. Ndara Antarja ki ampuh. Kalau Ndara Gatotkaca, ya ampuh Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik terus. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena bantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndara Antasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya ning. Ah iya. Ngaso, Tru? Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Jajan sisan, Tru? Ha iya. Aku dingenge ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe lho. Mau kaya njaluk sangu karo Ndara Pandhawa, ora ngekeki do cetil-cetil. Wis pokoke kudu tak adepi iki. Ae piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petro. Bres.